Sri Huneng Mus Tiko Tuban Labut Tresno. Malah tekan jola-joli lho. Ngidung malah piye? Piye tok padhe? Apa ujar. Monggo ibu-ibu ngangersakaken pentil melon, monggo. Pentil melon. Sing ngedrami kurang ajar jare. Pijane sirah apa bluluk jare kula. Sapa sing ngomong? Iki lho sing ngedrami lho. Ngomong apa kowe? Wis lagi ketemu ping pisan ya. Senen ana be. Ngelono sirah kaya bluluk. Iki ngono ora bluluk. Apa, Mas? Kijing goblok. Ora oleh nesu. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Kaya iso-iso ngedram dhewe. Kaya iso-iso ngedram dhewe. Walah lele. Walah lele. Paling pangananmu apa? Pangananmu lho apa? Rawon. Rawon notok. Soto. Soto mambu. Aku ki lho. Heh. Damen. Nanti kaya sapi. Wonge ben wedi. Dene nek arep damen wedi. Nek arep damen wedi ya? Wedi. Aku damen. Gayamu. Gayamu. Prilak-prilik. Prilak-prilik. Masa kaya ngono kowe? Yo kaya ngono kowe. Kaya kondang-kondang dhewe. Kondang-kondang dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Kondangmu lho siarne apa? Siarno TV. Wit TV lokal. Siarno radio. Radio bosok kowe. Aku ki lho. Ha. Siarno masjid. Rapopo. Jangkrik. Ora apa-apa. Eh, siar masjid ki wong mati. Eh, wonge nenek ro wong mati wedi. Mara tuane mati tinggal poli kok, Dek. Oh iya to? Iya, wedi, Dek. Aja kaya ngono kowe. Aja kaya ngono kowe. Gayamu. Kaya pinter-pintere dhewe kowe. Pinter-pintere dhewe. Sepiro bantere playumu? Sik banter playune pesawat. Sepiro kandele kulitmu? Sik kandel kulite gajah. Kaci dhuwur, gamoh sudukane. Kaci gede, nempile ngisi rebuta rancak-ancik Gunung Mahameru. Sugih japa mantra, rawatak Raden Arjuna merguru marang batange buta. Sugih hutang, sauren dhewe. Lha nyapa aku sugih hutang mreng lho. Kono ben wedi. Lah aku mbak sur kudu karo sugih hutang. Kaya iso-iso dhewe ae kok. Iso-iso dhewe. Aja ngono kowe. Jo kaya ngono kowe. Roti-roti, klemben-klemben, saiki-saiki, biyen-biyen, tinggine munggah amben, gematine ra kaya biyen, timun sigarane, ndang disabun tagungane. Alah-alah iki lho apa kok. Ayo bangun negarane. Ayo bangun negarane karo nyabun. Lho ora. Ora enak. Wong kok cengengesan rumangsaku. Mangsane ganteng-ganteng kok dhewe wae. Kaya ganteng-ganteng kok dhewe. Ganteng-ganteng kok dhewe. Mandak rupaku kaya tungkakmu. Rupaku lho kaya tungkakmu. Tungkakmu kaya rupaku. Tungkakmu kaya rupaku. Eh padha wae lho. Ora apa-apa. Ben wedi ngono lho, ben wedi. Mangsane. Oh, sowan awake dhewe ning Lampung paling tidak ndongakne Mas, wis kanggo buneni wis pun jenengan mboten isah teng mriko Bu mboten sepuh. Enak to gone Jawa, Bu, teng Lampung niki lho. Nyapun teng luar negeri e. Halah ngene iki padune kowe alibi pembelaan diri kowe. Masalahe kowe gong taun ning luar negeri ya. Kowe iki sabomu jek adoh pitik. Kowe iki ibarate kaya kodhok sak jerone batok, pengalamanmu kurang. Urung tau ning luar negeri beda karo aku, beda karo Bu Neni. Aku kan sering ning luar negeri. Lha ning luar negeri ditahan ya bangga. Lagi ngerti narapidana sombong. Ditahane aja banter-banter. Sing penting luar negeri. Merongos ning Hong Kong saulan bre ngono kaya pamer. Lha sing penting kan luar negeri. Lha luar negeri hebate apa? Luar negeri luwih canggih tinimbang dalam negeri. Ya sik canggih dalam negeri, canggih luar. Kok iso lho? Kowe roh Neil Armstrong. Sopo kuwi? Wong sing pertama kali mendarat di bulan. Neil Armstrong, wong luar negeri. Neil Armstrong kuwi? Wong sing pertama kali mendarat di bulan, wong luar negeri. Lah kowe lak ora ngerti to. Apa? Neil Armstrong mendarat ning bulan kuwi karo wong rejagung kene iki. Karo sapa? Karo Slamet. Lah kok iso lho? Ning surat kabar wis ditulis Neil Armstrong mendarat di bulan dengan Slamet. Slamet iki wong kene iki bakal sosis goblok. Kowe kok ngenyek karo wong dalam negeri kowe ya? Dudu Slamet jeneng wong ya ndul, selamat lho maksudnya. Slamet iki bahasa Indonesia Jawane Slamet, ora tau ning bulan ngeyel. Slamet ora ngeyel. Hae wong luar negeri luwih canggih, Mas. Canggih nggon apa? Saiki ngirim tulisan karo gambar ora usah minggon-minggon sasen-sasen, cukup 2 menit teko. Loh, gawe apa? SMS, short message service, WhatsApp, Instagram, ngirim tulisan karo gambar 2 menit teko. Wong luar negeri mung trimo ngirim gambar karo tulisane sombong. Heeh. Wong Jawa gak trimo gambar karo tulisan, Mas. Apa? Ngirim barang iki tanpa moro ning omah. Lewat apa? Santet. Kowe pengen wetengmu tak isin radio, tak sel dangdut ben bosok, bingung kowe.
Ngirim barang tanpa moro ning omah. Lewat apa, Mas? Santet. Aku pesen loro wae. Kaya apa? Nyantet moro tuamu lho. Nesu. Ora nesu, senengane ngentayak wong luar negeri hebat, Mas. Hebat. Saiki ilmu kedokteran gawe bayi tabung, wi dengan ilmu sing jenenge cloning. Cloningnya apa, Mas? Gawe bayi. Wong luar sing iso cloning gawe bayi. Wong luar negeri gawe bayi kliwat cloning. Wong Jawa gawe bayi gak perlu cloning. Nganggo apa? Kelonan. Kowe ora percaya bojomu telung dina kaya ngene iku. Ha. Mbok cloning lah sapa pisan niku. Nyek wong Jawa kowe. Ora nyek iki fakta sing berbicara. Iki ilmu penemuan terbaru e paro. Apa? Kereta cepat. Apa? 30 kota ditempuh mung sak jam. Kereta cepat 30 kota ditempuh mung sak jam sing gawe wong luar negeri. Wong luar negeri 30 kota sak jam kuwi wis sombong. Heeh. Wong Jawa gak terima 30, Mas. 1000 dilewati mek 5 menit. Sapa lho? Didi Kempot. Kaisa lho, 1000 kota wis tak liwati 5 menit bar mesti Didi Kempot iki. 30 kok sombong kowe. 30 ya sak jam. Ya ampun, aku malah goblok kok bengi iki. Ora iso aku tetep milih luar. Alah, nyapa kok milih luar? Luar luwih larang tinimbang dalam. Yo larang sing dalam to. Larang luar. Kok iso? Weruh kowe, kebayak karo jarike sinden. Kuwi manggone ning ndi? Ning luar. Ning jaba to, kuwi regane sak yuta ngantek tekan 2 yuta. Kuwi kebayak karo jarik manggone ning luar. Jarik karo kebayak panggone ning ning jaba ning luar regane sak yuta tekan 2 yuta. Saiki njajal jerune jarik karo kebayak kuwi. Nyangen 2 yuta nek ditapuk cangkemmu kowe. Kowe kok mangsamu. Lho nek iki jelas iki larang, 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 larang. Iki tok sing ndok murah kita iki. Lah nyapa pojokan kok murah? Anu ketoke barangnya second gitu. Jenengan iki, kowe iki ora kaya ngono, Mas. Lah ngapiye? Lah wong iki tegese kaya panjenengane Mas Joko, kaya panjenengane Pak Suhan, kuwi bisa sukses, kuwi mergo ya ana carane. Carane apa, Mas? Dek iki kan netepi dawuhe para pinisepuh wong Jawa-Jawa kuno mbiyen. Apa? Wong kuwi nek temen, kuwi mesti bakal tinemu. Sapa sing tekun mesti bakal ketekan, sapa sing gelem obah, sapa sing gelem gemregah, kuwi mesti bakal mamah. Mulane dadi wong urip kowe kuwi ngadeg apa lao aja mung tengak-tenguk tanpa guna. Wong nek lungguh karo wong ngadeg kuwi asile akeh sing ngadeg tinimbang sing lungguh. Jadi wong sing ngadeg asile luwih akeh tinimbang sing lungguh. Ya malah akeh sing lungguh to, Mas. Akeh sing ngadeg. Hasile malah akeh sing lungguh, ngadeg. Kowe ngerti Pak Jokowi dadi apa? Dalam. Pergawene lungguh apa ngadeg? Ngadeg apa lungguh Pak Joko iki nek dalang? Lungguh, lungguh. Sekali lungguh kuwi 40 yuta. 50 yuta. Lah awake dhewe dagelan ngadeg apa lungguh? Ngadeg. Bayarane pira njajal? Sosok iso dipotong kene sak yuta. Tapuk. Tapuk sane kok Pak iso. Lho, ora ngono Mas, tegese iki mbuh ngadeg mbuh lungguh. Pokok tangane gelem begar. Apa wae anggere tangane gelem begar, asile luwe akeh tinimbang sing gegem. Yo malah akeh sing gegem Mas. Akeh sing begar, sumpah akeh sing gegem. Kok iso? Kowe ngerti petinju Chris John? Kuwi sekali gegem iki lho, duwe miliaran, triliunan. Chris John tinju kan tangane gegem. Gegem. Tumon kowe Chris John tinju tangane begar kaya napi marang tuwamu. Kowe omongan karo mahasiswa sing ngati-ati Mas iki lho. Wah. Mahasiswa. Mahasiswa bocah rupane kaya kentos kaya. Mahasiswa. Tegese iki mbuh ngadeg, mbuh lungguh, mbuh begar, mbuh gegem. Sing penting kowe polao. Aja mung kowe turu ning dhuwur kasur, rezekimu totoli pitik. Wong nek turu ning dhuwur kasur gak duwe hasil. Hasile akeh sing polah tinimbang sing turu ning kasur. Iki malah kocrok. Hasile iku malah akeh sing turu ning kasur. Akeh sing polah. Tonggoku gemane turu ning dhuwur kasure duwe akeh. Dadi apa? Bekenggek. iki lho kelambe. Tok 200 seket. Ha 200 ning pemandangan kuwi wah murah malan kuwi. 150 rong dina wong iki sak pijete malan.
Lawe petau nang pemandangan. Aku tau liwat kono to, Mas. Heh. Lah kono cawe itu rambutnya dawa. Heh. Tar kramas lah aku liwat di sopo. Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobo. Apa wi? Monggo pinarak kamare kosong. Balesan, balesan. Aku ya terus mau kalah to. Aku terus tak jawab tuku duku neng kutha Medan. Apa wi? Mangke kula mriku kali Pak Suhan. Ngawur ya Pak Suhar nak turut pemandangan nih boleh apa rumah sanar ngerkel lah di kulino ditinggal bojone yang Malaysia nih butuh biar orang mungkin piyai ini wong lembah mana wong hebat kok bisa rumah sanar kayak ini ku nutur-nuturi kayak pinter-pinter lah nek kue karaki ya pinter aku tak loh lagi potonganmu kayak ini kira ngerti sirahku gini gitu loh sirah apa ngono kue ya Allah Gusti juan ngapura sirahmu kok api ya Allah ya Allah Gusti kowe kuwi lho kok malah sirahmu lho kok apik nduwe sewu ya ya Allah ya sirah kok muni ta lho kowe kok mah ra muni ya Mas ra muni nggonmu lho sirah kaya bonang ngono modele keto asale saka telo ndas kuremo engko bayaran piro jan eh jakre kacek 50 ya jaraku uang kok iso aduh kepameran adol kepinteran lho rumang samu apa lho sirah koyo ngene iki nyuwun sewu lho Mas apa ini kalau di era milenial iki disebut ora sah dadak gawe sirah-sirahan saiki awakmu tak bedheki ngene wis ra iso lho kowe apa kuwi lampu ala wong goblok apa kuwi lampu aduh gobloke kuwi lho apa lampu lho nah driji ngene lho iki driji ngomong di ta kowe iki lho apa lampu lho sapa sing teko kae iki lho ora iki to ora kok iki kok oh jangkrik lambene lecet mere cah iki opo iki kacu pusaka goblike rakmu opo iki blangkon pusaka apa sing tak cekel kuwi jenenge pusaka oh opo iki pusaka aku wae matamu ora ngerti ya gedine sampeyan ora ngerti ana kowe ha nek ana model ngejadu kepinteran iki apa anu pusaka iki ngono onde-onde TP apa kacu iki tak goceki tangan kiwa tangan tengen lah kok cah cilik tangan tengen salah tangan kiwa balian TP kacu tak goceki tangan kiwa tangan tengen tangan kiwa salah tangan tengen lah aku ya iso mek tengen karo kiwa ya apa kacu tak go tangan tengen apa tangan kiwa tangan kiwa mundi berarti tangan tengen Raisa Raisa mbak buju ya mbak buju ya apa padumu Raisa lho kok iso lho tak beda iso tau ngas gak iso apa babakan kewan oke wis kewan apa sing paling gede gajah no Mas bener lho mek ngono tok to heeh lho pertangile ning ndi yo gak aku pengen tekok ndeleke gajah ning ndi ning gone wae kambas ah akeh nang kono akeh kebun binatang ah bayar didelok cah cilik-cilik dienggo foto alas aja akeh ning guwa akeh lah gajah ndeleke ning ndi nang omahe Pak Suhan kocrok kok piye kowe wis tau nang omahe yo wis to mau nang jero heeh enek gajah apa ora ora ono lah kuwi ndelik gajahnya ngelik tuh anu mbak kan metu kan apa? Dari ngidikin dasmu lo lho nesu lo kowe apa? Kewan nopo sing buntute limo ora enak Mas kewan nak buntute limo ki ora enak Gusti Allah nyiptakno kewan buntut sitok kowe wong rak wong bodho ora tau sinau ora enak ana kewan apa buntute limo wedhus lah kok iso wedhus iki nomere pira 35 kepalane 3 buntute 5 pikir le Mas. Sik iki omongane mengandung alkohol ngono ta apa? Ora patek genah lho iki. Piye ta? Kewan apa sing buntute 5? Ora enak. Ana. Apa? Wedhus. Lah kok iso? Wedhus iki nomor togele pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Pengepul lele wae padane karo kowe.
Oh togel ta ternyata. Nek 35 apa? Wedhus, 32, ula, 02, bekecot, 47, banci. Lho kok apal ta kowe? Apal aku bandare kok. Rumangsamu kok sinden komplit iki lho ditanjakne. Iki nek cara Mbak Condro apa, Mas? Iki cara sinden iki cara kendaraan. Apa? Yamaha. Apa kuwi? Yang mau harap antri. Apa iki, Mas? Vario. Apa kuwi? Variasinya bikin reareo. Sing nomor 3 iki? Honda. Apa, Mas? Hobinya nongkrongin duda. Oh, lah kok sing nganem duda to, Nduk? Sing iki, Mas, nomor 4. Suzuki. Apa kuwi? Suka-suka kaum laki-laki. Aku nek sing iki ngerti, Mas. Apa? Iki sepeda motor terbaru. Apa kuwi? Nmax. Apa Nmax? Angger enak terus meke-meke. Warake terus blakune ngono. Wapuk pisane iku rumangsamu kok iso sowan teng mriki anu bucange. Nggih. Teng desa pundi niki? Pancur Jagung. Pancur Jagung, Pak, kepala desane Pak sinten? Wah, lah iki. Sinten? Wonten niki, Pak, kadese wonten Pak Lurah. Nggih. Rawuh mboten? Pak Lurah, mosok Pak Lurah cara aku dadi lurah kene isin kok. Lho, lha ngopo, Mas? Bapak Suharne tau nanggap apa Pak Lurah urung lho. Wojah. Mbok menawa sok mben pelantikan upacara apa Pak Lurah kandha. Terus enggal ten iki nggih. Nggih. Kala desane terus enggal. Wah. Dereng dilantik. Sumpah nek pelantikan nanggap wayang kali dagelan setuju napa mboten? Setuju. Setuju napa mboten? Setuju. Suara rakyat, Pak, suara Tuhan, Pak. Nggih, Pak. Niki wonten kata-kata mutiara saking kitab Empu Sutasoma, Pak. Apa? Magrib-magrib ayo padha nyang tegalan. Menyangkali nyangking ngotimbo. Apa kuwi? Mumpung saya urip nanggapo wayang karo dagelan, insya Allah nek mati munggah swarga, Pak. Alah, alah. Apa nek pengen swarga nanggapo wayang, Pak? Rumang samu kok, ini ditanjakno pesindene. Malah dolanan HP ya, tapuk disan kuwi kok. Wah, ini